atiku lakon dadi bojone bojomu tak asilie sesuk-esuk tak baleke sayange ra duwe bojo aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ora kelakon melu duweni ya buatnya Bapak Ibu para tamu undangan semoga terhibur. Walah sekulite ijo sing digagas ora duwe bojo ada gula ada semut wis rondo kudu dirabut paling baju yen kula dadi kami iya sama nanti ora bakal ganti sumpah wis janji bareng sehidup semati senang sedih bareng-bareng dilakoni jambu alase manis rasane senajan bila tak anteni rondone sayange wis duwe bojo aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ora kakon melu duweni spesial buat Mas Tri di belakang Baweda yang di samping spesial juga dari para pahlawan ya. Nah, buat kru yang bertugas di belakang semoga terhibur jambu alas bersama Hori Audio Sound System. Kulite ijo sing digagas wis duwe bojo durung rondo dadi rebut Sumpah ning batin yen kula dadi kami senang hati ora bakal urutan buka sih masih asik yuk awas iya Mbak Neryo sumpah sumpah janji bareng sehidup semati senang sedih bareng-bareng jambu alase manis rasane senajan tilas tak anteni rondone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ora lakon melu duwe